Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma awsil thawaba ma qara'nahu min al-Fatihah ila nabiyil mustafa alladhina dhikra asma'hum sahli kubur. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'fu anhum waj'alna Allahumma ij'alna wa min ashabil jannah wa min ahlil jannah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah wa subhanallah walhamdulillahi wa la ilaha illallah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Wan Hudzaifah wan Anas radhiyallahu anhu anna nabiyya satune kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kana iku ana sapa kanjeng Nabi ila awa iku nalikane ngungsi atau mapan sapa kanjeng Nabi ila firasihi marang lemeke kanjeng Nabi Nabi Berdesari niku kala mongko dawuh sapa kanjeng Nabi alhamdulillah alladzi at'amana wasaqana wa kafana wa awana. Alhamdulillah sepuji kula Gusti Allah alladzi at'amana kang paring pangan sapa ladina ing kita wasaka minumi sapa ladina ing kita wa kafan nyukupi ladina ing kita wa awana. Sampun nggih. Wa qala ta'ala amman niku nggih aman yujibul mudhar idza tahu wa yaksifus su aman balik zat yujibu ka nyembadani sapa man al-mutara ing wong kang banget butuh idza ta'ahu nalikane ndonga samutar ing man wa yaksifulan ngilangi sapa man asua ing Allah. Allah niku zat ingkang mengijabahi datang tiang banget butuh ketika purun donga. Terus inggih menika janjine Allah niku ud'uni astajib lakum. Allah niku janjinipun mengijabahi doanipun tiang. Namung donga menika kalau pengen diijabahi menika jangan saenakipun piyambak dengan arti kalau tiang donga niku supaya taat dhateng Allah, nurut dhateng Allah, ibadah dhateng Allah, dan iki doane mustajab. Nah sekarang kalau tiang menika mboten taat dhateng Allah, mboten takwa dhateng Allah, terus piyambakipun menika donga pengin diijabahi lan iki sulit. Adapun misalkan mawon tiyang menika mboten taat dhateng Allah, mboten takwa dhateng Allah, lajeng piyambakipun menika donga lajeng dening Allah diijabahi, niki merupakan bentuk istijrat, dipun lulu niku piyambakipun dening Allah permintaanipun disukani, namun mungkin akhiripun dening Allah akan dihancurkan. Terus inggih menika Allah lah ingkang menghilangkan kejelekan-kejelekan, berarti inggih menika tiang niku kalau nyuwun napa-napa niku teng Allah mawon.
la tas'alanna bunaya adama hajatan wasalilladzi abwabuhu la tuhjabu wallahu yakhdabu in tarakta su'alahu wa bunayu adama yakhdabu in sa'altahu. Kamu jangan minta datang manusia, datang Bani Adam, namun mintalah kepada Allah yang senantiasa pintunya terbuka, Allah akan mengijabahi. Tiang menika Bani Adam menika bila mana dimintahi niki akan marah. Jubi mawon tiang misalkan bedino dijaluki duit kan sumpek wonten sing ndelik-ndelik mungkin. Niku walaupun DPR nggih. Walaupun pejabat niku. Dateng wong tua piyambak men ngoten, wong tua jaluki duit hari kan nggih marah. Berbeda kalau tiang menika nyuwun dhateng Allah. Allah seneng. Sebaliknya Allah niki mboten suka bila mana hambanipun menika mboten nyuwun dhateng Allah. Allah mboten senang bila mana hambanipun menika mboten berdoa, mboten nyuwun dhateng Allah. Lah tiyang nyuwun dhateng Allah, tiyang donga dhateng Allah niki kan menunjukkan piyambakipun kan tawadhuan, andhap asor butuh dhateng Allah. Lah makin inggih menika ijabah kadang-kadang sampai puluhan tahun kadang ijabah menika teng akhirat. Mungkin wali-wali niki mboten memperhitungkan kehidupan teng dunia niki, mboten diperhitungkan. Wali-wali menika wali tingkat tinggi niku mboten seneng menikmati kehidupan teng dunia niki, mboten seneng, pengen ne piyambakipun niku kenikmatan menika dipun kumpulaken teng akhirat. Dan niku ijabah teng akhirat niku berlipat-lipat. Alih nyun sewu, kalau kita ada permasalahan niki supaya inggih menika nyuwun dhateng Allah, ndonga dhateng Allah. Al ayat nurusaken sapa ayat. Wa Nu'man ibni Basir radhiyallahu muga-muga ridhoni sapa Allah anu Nu'man dan Basir ani Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lah Nu'man menika pernah dipun sukani hadiah dening Basir. Lajeng ibune Nu'man menika minta kesaksian dateng Kanjeng Nabi, pemberian Basir dateng Nu'man niki. Lajeng ditangleti dening Kanjeng Nabi, apakah semuanya anak menika diberi? Jawabipun Nu'man, jawab Basir mboten. Lajeng Kanjeng Nabi mboten purun menyaksikan niki atasipun inggih menika sunahipun tiyang sepuh menika kalau memberi suatu datang anak menika ingkang adil, atasipun kalau diberi nggih yang lain nggih diberi nggih. Soalipun inggih menika mungkin wong tua niki padha mawon pengin anake menika semuanya menika ngabekti dhateng wong tuanipun. Dados inggih menika tiyang sepuh memperlakukan anak adil sama rata niki supaya anak menika sami-sami ngabekti dhateng tiyang sepuh. Berbeda mungkin anak kalau tidak diberi keadilan. Nah, wong tua niki pengen inggih menika anak menika ngabekti. Lah dengan memenuhi keinginan wong tua supaya anak ngabekti niki, supaya anak ini diperlakukan ingkang sama, ingkang adil. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, doa uta doa wa ya doa iku al ibadatu ibadah. Kala ta'ala ud'uni astajib lakum, telepon Allah supaya kamu kabeh njaluk ning aku dan Allah kowe kabeh nyateng Allah dan Allah menjanjikan ijabah. Berarti doa niki merupakan al-ma'mur bih, perkara yang diperintahkan oleh Allah.
Lah perkara tiang lakoni perkara ingkang dipun perintahkan dening Allah niki berarti tiang donga menika ibadah sama juga diijabahi ataupun tidak menika piyambakipun asal ganjaran. Malah donga niku sing sae nggih. Niku sing mboten patok sing dijabahi suwi niku sing sae. Lah dijabahi suwi kan terus donga. Dadi ganjaranipun kathah. Tapi berbeda tiang misalkan donga langsung dijabahi dening Allah setelah niku mboten berdoa. Berarti kan mboten beribadah. Lah doa menika ada ulama yang berpendapat doa niku saged merubah takdir. Menitiang kan donga. Namun doa niku juga bagian daripada takdir. Kalau tiang menika tidak ditakdirkan oleh Allah berdoa, maka tiang tidak akan berdoa. La doa niki lubul ibadah wa khalisiha. Terus intinipun ibadah menika doa niku wau. Terus dengan arti inggih menika dengan doa ibadah niku dados kuat nggih. Doa niku seperti halnya sumsum. Balung niku laksanakan ibadah. Bila mana balung menika tanpa sumsum kan rapuh. Lah pikiripun tiang doa niki, tiang ibadah niku bila mana tidak berdoa niki kan rapuh. Tetes intinipun doa niku inti nggih, doa niku inti. Puncakipun menika niku doa. Mungkin wonten teng Ihya nggih dipun dawaken innallaha khaba'a salasan fi salasin ridahu fi ta'atihi wa ghadabahu fi maksiatihi wa ijabata du'a fi du'aih. Allah niki menyimpan perkara tiga, dipun simpen wonten perkara tiga. Satu ridhonipun Allah dipun simpen di dalam taat datang Allah, maka tiang jangan meremehkan taat datang Allah, apa tahu mungkin ridhoni Allah temriku. Mungkin kata Imam Ghazali dipun mimpikan piyambakipun mendapatkan pengampunan dari Allah sebab gara-gara minumi laler. Dan malih Ibu Sayyidina Umar kalau dipun ampuni dening Allah sebab wonten burung yang dipun panahi dening anak kecil, lajeng burung dibeli lajeng dimaburaken. Dan Allah menika menyimpen ghadabipun teng maksiat datang Allah, maka tiang menika jangan meremehkan maksiat datang Allah, apa tahu mungkin murkanipun Allah teng mriku. Wonten cerita wonten tiang masuk neraka gara-gara kucing dipun kurung, dipun mboten dipakani mlebu neraka. Wonten tiang masuk surga gara-gara sepele anjing diinumi. Mungkin ijadu abi doa dan Allah menyimpan nyembadani doa, mengijabahi doa, mengkabulkan doa di dalam taat, di dalam doa datang Allah, maka tiang menika jangan meninggalkan doa yang akan dibaca atau yang di amin-amini. Lah tiang donga kalih tiang sang maca amin menika sami mawon asal ganjaran nggih. Kan nggih nek si maca amin-amin betul usah pusing-pusing niku. Lah tiang menika jangan meninggalkan doa yang akan dibaca atau yang akan diamini. Apa tahu mungkin ijabahipun Allah niku temriku niku wau. Wa fi riwayat wa wilayatu fi abdih. Allah menyimpan kuwalianipun Allah menika, kekasihipun Allah menika dipun simpen wonten hambane Allah. Maka tiang jangan meremehkan datang orang lain. Apa tahu yang diremehkan menika walinipun Allah. Kalau tiang niku musuhi walinipun Allah kan akan kuwalat.
Wa hadis Abu Dawud wa Tirmidzi hadisun hasan sahiih sahih. Wan Aisyah Siti Aisyah radhiyallahu anha qalat Abu Sapa Siti Aisyah. Siti Aisyah menika garwanipun Kanjeng Nabi. Siti Aisyah menika putranipun sahabat Abu Bakar. Kanjeng Nabi ketika ditangkleti, man ahabun nas ilaika ya Rasulullah, siapa orang yang paling panjenengan cintai? Tapi Kanjeng Nabi Aisyah, Siti Aisyah. Wa minar rijal, tapi Kanjeng Nabi menika Abu Bakar. Dengan artinya, kalau tiang menika mencintai Kanjeng Nabi, maka tiang menika supaya mencintai orang-orang yang dicintai oleh Kanjeng Nabi. Kalau tiang menika mencintai Kanjeng Nabi, boten seneng kalih Sayyidina Abu Bakar, boten seneng kalian istri Kanjeng Nabi Aisyah, dan tidak seneng dengan sahabat-sahabat, niki cinta yang boten bener nggih, boten bener. Lah sajeng inggih menika Siti Aisyah gadah anak namine Asma. Lah Asma menika dipun garwa, dipun nikah dening Zubair bin Awam, termasuk wong 10 sing dibebungah masuk surga. Lajeng Zubair bin Awam kan Siti Asma gadah anak menika namanya Abdullah bin Zubair. Berarti cucunipun sahabat Abu Bakar. Lah makin teng runtutan menika setelah Khalifah Abu Bakar, Umar, Utsman, Sayyidina Ali, lajeng terjadi konfliknya. Terus pemerintahan menika dikendalikan oleh Muawiyah. Sayyidina Hasan menyerahkan pemerintahan dhateng Muawiyah. Lajeng Muawiyah menika dipun ganti dening anakipun menika Yazid. Lah Yazid ketika dados khalifah niku wonten tiyang 3 menika mboten purun beat dhateng Yazid. Yang 3 menika ketepatan tinggalipun teng Madinah, di antara inggih menika Sayyidina Husain, Ibnu Umar, lajeng Abdullah bin Zubair. Lajeng Syekh Hasan niku mungkin teng Kufah nggih terbunuh. Terus Sayyidina Abdullah bin Umar niku uzlah, lajeng Abdullah bin Zubair menika dateng Makkah. Lajeng ahlu Makkah menika beat dateng Abdullah bin Zubair. Niki khalifah niki sebenaripun menika selain Khulafair Rasyidin niku berdarah-darah, saling membunuh sama umat Islam. Lajeng inggih menika Yazid menika nyerbu dateng Makkah nggih, sehingga Makkah niku dipunah diserbu, sehingga Ka'bah niku pernah dipun ambrukaken. Zaman sian, zaman tiyang Quraisy juga pernah Ka'bah niku ambruk ketika zaman banjiripun Nabi Nuh, lajeng dibangun oleh tiyang Quraisy. Namun karena biayanipun menika mboten mencukupi, Hijr Ismail niku ingkang teng pinggir Ka'bah wonten tembok setengah badan niki mboten terbangun, mboten dibangun sebab biayane pas-pasan. Nah, Kanjeng Nabi menangi niku dari Kanjeng Nabi, kalau saya tidak memperhitungkan wong Quraisy niku wau baru masuk Islam. Kalau saya tidak memperhitungkan tiang Quraisy niku wau oleh Kanjeng Nabi, Ka'bah menika akan dibangun seperti semula, seperti bangunanipun Nabi Ibrahim. Namun karena Kanjeng Nabi menika memperhitungkan wong Quraisy, maka oleh Kanjeng Nabi dipun biarkan. Khawatir mungkin Ka'bah
rombak oleh Kanjeng Nabi, dikembalikan seperti bangunan Nabi Ibrahim. Mungkin tang Quraisy menika protes ngamuk keluar saking Islam. Terus Kanjeng Nabi dipun biarkan. Terus Kanjeng Nabi menika dalam menyebarkan Islam niku awal-awal niki tidak melarang. Quran niku mboten wonten larangan-larangan. Tiang minuman keras sesek wonten sahabat. Lajeng sahabat niku ngerti niku baru wonten larangan-larangan. Niki hikmahipun. Kalau tiang menika bodoh, menika dilarang, menika malah melawan, malah penasaran. Namun tiang ngerti dilarang kan niki eling ngakui niku salah. Nah ketika zaman Yazid niki pernah nyerbu dateng Makkah, Ka'bah dipun ambruaken lajeng oleh Abdullah bin Zubair niku dibiarkan supaya tiang-tiang haji melihat kekejamannya ahli Syam sampai Ka'bah diambruaken. Lajeng inggih menika oleh Abdullah bin Zubair menika dipun bangun kembali musyawarah. Abdullah bin Abbas menghendaki supaya bangunan Ka'bah tetap kados yang dibangun seperti zaman Kanjeng Nabi. Namun Abdullah bin Zubair niki pengen mengembalikan kados zaman Nabi Ibrahim. Jeung istikharah terus piyambakipun diprotes tetap mawon Ka'bah dibangun ketika zaman sesuai dengan zaman Nabi Ibrahim. Lajeng ketika Abdullah bin Zubair menika dipun bunuh oleh Hajjaj bin Yusuf, waktu niku khalifahipun Abdul Malik bin Marwan. Ketika niku sama-sama khalifahipun dua kepemimpinan, lajeng Abdullah bin Zubair dipun bunuh, lajeng Ka'bah dibangun seperti zaman Kanjeng Nabi, seperti kados sakniki-niki. Nah, dengan arti inggih menika konflik menika tukaran menika kurbanipun niku saged nyawa, saged Ka'bah kados kurban pernah diambruaken. Terus yang konflik menika merupakan azab. Tubi Abdullah bin Zubair cucunipun Sayyidina sahabat Abu Bakar dipun bunuh. Cucune Kanjeng Nabi Syekh Husain dipun bunuh niki karena konflik rebutan pemerintahan. Wan Aisyah sing Aisyah radhiyallahu anha qala Aisyah kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yastahibu demen sapa Kanjeng Nabi al jawami'a ing pira-pira perkara kang ngumpulaken faidah minat doa saking doa wa yada'ulan tinggal sapa Kanjeng Nabi ma ing barang siwadzalika kang sakliyane mengkono-mengkono al-jawami minat doa. Terus Kanjeng Nabi niku lek ndonga menika seneng donga sing penting-penting mawon niku. Mboten perlu donga warna-warna niku mboten perlu nggih. Donga njaluk niki niku warna-warna niku mboten wonten ajaranipun Islam nggih. Kadang wong dolanan doa pun ditiru-tiru niku. Innallaha la yuhibbul mu'tadin. Innahu la yuhibbul mu'tadin. Allah niki mboten seneng orang yang liwati batas. Donga niku nyuwun mawon. Nyuwun rahmatipun Allah, nyuwun pengapuranipun Allah, nyuwun ridhonipun Allah, nyuwun barokahipun Allah. Nyuwun diampuni dening Allah dosa-dosanipun niku pun utama sangat. Wonten sahabat niku sian niku donga warna-warna teng surga pen kendaraan niki unta niki akhiripun ditegur oleh Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Nabi menika meninggalkan doa sing boten perlu-perlu. Sing perlu niku ingkang ada hubungan dengan masalah akhirat.
supados nyuwun dhateng pengapuranipun Allah, Allah marhamni misalkan. Terus inggih menika donga menika ingkang jamek islepun donga sabu jagat niku saking Quran. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Ya Allah, berilah saya kebaikan teng dunia dan kebaikan teng akhirat, dan jagalah saya dari api neraka. Namun hasanah fid dunya niki ada yang menafsiri amal soleh, ada yang menafsiri hasanah fid dunya menika anak ingkang solihah, anak ingkang soleh, wonten nafsi ingkang amal soleh. Ada yang nafsi amal soleh, ada yang menafsiri anak ingkang soleh. Adapun hasanah fil akhirat niku surga nggih ridhone Allah, pengapunanipun Allah. Jangan hasanah fid dunya niku diartikan kemapanan harta benda niku sampun. Ruah hadis sapa budak isa nadin asad jaitin kang bagus. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.